Dibalik, Mas. Nggih. Wis suwes. Kok kono ben iso adep-adepan karo Cokres. Sing dikarepke ngono kuwi. Ale Cak Cuk. Cak Cokres. Cak Cuk. Cak Cuk. Oh, Cak Cak Cokres. Lah wong tua krung kok dan. Iya. Kene sekolahan kok arcal culuk. Lah ya misale anu pacaran to Mimin karo Cokres ngono. Mimin dan Cokres ngono lho. Mimin dancuk Kres. Walah. Enggak mau kalau cuma iya. pacaran. Terus filmnya apa? Cuma dicoba-coba. Tiada mungkin. Penaturakan menapa menika? Nggih, apa Kak tembang kangen ya? Monggo iki ngendang napa? Ngendang oh iya dicoba sih. Kendang wong padu. Ngendangi wong padu. Iki Padu. artis yang lain belum. Nggih, sinten? Dijak anu. Si sing isih baru. Warma. Nduk Warma. Warma. Wis suarane powernya luar biasa. Wah, Ya, Nduk. kene bareng karo Pak Dre Bude. Yo ajarkan deh wong ayu. Pak bareng karo Pak Dre ngono. Iki muncul tampilane kemasane wis luar biasa. Nah. Bisa aku nganggo rok mini ngene iki. Ning ora diduk. Ora didukane mung jeng-jeng nek ndelek wayang mleh ngagem pakaian sing rada dawa nggih, Mbak. Oh nggih, aku Wisnu iki kan ngelokke tenanan lho, Le. Oh kanggo klambi abang roke cendak kempole ireng. bingen kok ya perawatan kok ya. Kempole ireng. Sugeng dalu, Dik, Warma. Nggih, sugeng dalu. Tasih sekolah? Nggih, tesih. Kelas pinten? 3. 3 SMA. Oh, SMA ngendi, Nduk? 3 Klaten. Oh, SMA 3 Nggih. kene. Ya, Ya, ya. terminal. Anake Al-Aqsa. Mbak. Ki anake Mbak Menur. Oh. Iya. Putrane Mas Nardo. Iya. Putra Pak Dalang gimana? Nggih. Ya. Tembang kangen. Lu malah jagongan karo Cokres. Ayo kowe iki selap dites apa ora? Pon dites iki apa? Disuap to. Aku jane seneng nek Eka anu kae lho, apa kae? Menapa? Intro vokal kae, apa kae jenenge? Menapa to? Lele pah apa kowe? Oh, nika Ngono to ya. senggaan-senggaan sragenan kae lho, Kak. Seragenan nika. Heeh. Seragenan nggih. Nih. Kayak ono standing mic Lele iki kan. Kayak ono standing mic. Ngampil ngene Pun Mas. digocekne pun. Iki anune sapa? Kakek nek nika enten Kamerane standing sapa? nik. Iki pun kula men beton iki. Ayo sayang. Alah, juga ini. hati-hati lho bojone Cokres galak banget lho. Gojek iki ya gojek ning mawas oh kancaku iki sapa ngono. Ya karepmu interaksi to ning golek bojo sing bojone penyabar tanggo. Sayang iki kanggo sapa to? Kanggo kakangku dhewe kok. Lah diperjelas. Lah di iki ya ketoke ya rada. Ya to, Kang. Soale track record-e kakakmu ki ya selirane presiden. Lah keceplosan lah ya. Oke. Ayo. Nganggo klothekan sik lho, Kak. Kanggo klothekan riyen. No. Mboten jaipong to. Jaipong. Jaipong, disuwek-suwekke Kak nek jaipong Kak. Ser. Ayo, Kak. Apa artinya malam minggu Asik-asik. bagi orang yang tidak mampu? Sih, Aduh duh. enak. Mau ke pesta tak beruang. Aduh. Penak ya. Akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Lelepah. Lelepah makanan kualah hiwa mentah tak gowoning kulon omah. Hei, Lalapane brambang uyang. Lele makanan kualah hiwa sele. sele. Gone kulon kale lalapane alah Apa? iwak kali. Ngapa gue mau? Kok sih?
leli. Leleli. Aku alah hiwak kali. Iya. Tak bawa ning kulon kali. Lalapane alah hiwak. Hiwak pel. Kacau. Ora sambung. Wong liya dadi pel iki. Ngapa, Min? Ngapa, Pri? Ngapa kok iki? Kok iki ngapa? Sukon pula. Ya kula anu merasa tersinggung. Lah tersinggung piye? Ya wong ya kon. Tersinggung. Iki lho. Kene adus iki nangis dhewe lho. Piye? Piye kaki? Wis genah ning kaca niku ketake wah mriki cantik dong. Lah ngete mengisor banget pen Prengki iki. Kok prank iki piye? Kirangan Prank iki jenenge ngono. namanya Prengki. Oh, ala Prengki. Itu tak ganti surah Prengki. Apa? Wisnu. Wisnu. Maksudnya wis lianu wis rane kon-kon meneh. Wis sing bagian angger-angger iki wis ditinggalke. Iya. Ayo. Yo. Tembang kangen. Iya. Yo tembang kangen. Karena pripun? Ya sragen dangdut. Apa tayub sik apa langsung dangdut terserah. Tayub lajeng dangdut. Tayub lajeng dangdut. Iya. Iya, oke. Yo Kak. Enggak. Ya Kak. Yuk, ya. Buka kendang no Kak. Buka kendang Kak. Senggakno dhewe Kak. Sayupan kok. Oh, buka bonang. Buka. Vokal wae nek. Vokal yo. Apri kok masuk kok jojo to Pri kok. Oh, buka kendang iso ya. Enak. Tayupan nak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo yo. Raya wengi udan krimis rau wis wis banyu kang tumetes dadi sesinggun nangis wong sing tak tresnani teka ninggalake aku suwe
kangen iki wujud katresnanku Ayo. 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 Ayo ya. Asik asik. Sesarengan sanggar Cemara. Sukipan Indonesia. MPW Mania. Ember ambiar. Weh, iya. Sembah nuwun. Powernya oke tenan. Iya dah. Terima kasih Dik Warma. Isih cilik tapi oke powernya. Wes Pun. wes cukup karo cokre. Lah kok rik sing rene kendange to iki. Kendangin gludung-gludung dhewe. Kadang di sini penuntung. Kok penuntung. Wes ora usah lingguh sing ngadeg. Ini. Pripun? Lah ngadeg karo lingguh padha. Oh iya. Iya. Iku lali. Nggih, ki ning pundutan saka Mas Rojali nyuwun gugur gunung kanggo kanca-kanca MPW Mania. Nah, ki terus Bu Notaris Primastuti. Wah, mantap Bos, saya memantau. Nggih, terima kasih. Sembah nuwun. Nggih, ini dari Medan Mas Hardono, kula nderek mirsani. Uga panjenengane Pak Narto Kuwiran. Nah, ini apa Pak Kepala Sekolah SMP. Nggih. Sik. Oh, anakku kembar ya nonton wayang Pak, jarine absen. Oh nggih, iki Mbak Lestari. Para alumni. Nggih, dengan wayangan ini mudah-mudahan menggerakkan hati para stakeholder ya dan para alumni bahwa SMP Negeri 1 Klaten sedang memiliki pekerjaan yang cukup besar, yaitu membangun gedung serbaguna atau indoor building. Oke, ya. Yo, gugur gunung engko terus tibake Jaewono. Ngono ya. Oke. Yuk. Siap, cocok, Buka semangat. bonang. Yuk. Legowo kanggo mulya
Goyang uget-uget. Ayo. Masuk, Kris. Ayo, yo. Umpamane kabeh wis kinaris kampung bisa ngawang sagamu kang lampi Tinamone. jabal tansah hanya nyunya ati iman rasaku siman jae Eneng apa iki mau? Eneng apa? Asik kepleset. Emane kepunjulan Kepunjulan. siji. Ning wong cerdas langsung nututi langsung. Lah kuwi lah seorang kecerdasan kuwi. Iya. Jayawana. Iki engko terus setelah Jayawana satu lagi pangpung ya. nggih Pangpung. Ya, ya. Oke. Jayawana. Ya. jae wono rasaku yen rasaku jae wono kaya kumeyang rasaku Jae wana tansah Ayo, yo. pangpung Kau getuget. laruntung rebab ambarung tali temali Iroke kau getuget. Takut kumrengkur trengkinas trampil Suling jempring ngiring terus sumanding nyata dadi srana bareng lan wiramba pangpung ketipung Apri Mimin. Ampun. Oh, ya wis, Eka ben linggo. Oh, ngaten. Nggih. Iki wis meh jam 1. Nggih, lajeng pripun? Lah, yo tetep lanjut. Lanjut to nyambut. Terus setengah-setengah nyambut gawe iki, nyambut gawe setengah-setengah. Siap lho. Supporter wis luar biasa. Sing parletase lenggah to, Bu, Pak. Lah iyung Bapak Ibu. Jam 1 apa biasanya ya nek ade lagi metu. Lah iya. Aku cek nganggo underrock ya. Underwalk. Ya tambah meneh sik ya. Nggih. Nggih. Nampake Apa. Cincinnya Oh, cincin. di Eka. Oh. lumayan sak. Menika kula titip salam Ah. kagem
Bapak TU SMP Negeri 1 Klaten. Sinten? Pak Mul menika Nggih. tangga kula wonten Melandang. Oh iya. Ingkang sak menika nembe nandang gerah mugi-mugi enggal senggang. Oh Amin. amin, amin. Nggih, dan kita semua ya Apri Mimin. Nggih. Meskipun terlihat sekarang sudah mulai normal ning yo tetep kudu hati-hati kaitannya dengan coronavirus. Ngaten sih. Nggih. Disease 2019. Itu COVID-19 jarane Ibu ngono kuwi. Mbah Putri nu mah 19. Wah, Mbah Putri COVID-19 nek ngarani. Ngoten. Nggih, tetap jaga jarak, tetap hati-hati, pakai masker dan yang terpenting ternyata adalah menjaga imun tubuh. Nah, Nek rada rapenak biasane umpamane marine pijet ya pijet. Pijet. Ngono. pijet lho, pijet tok to. Pijet tok. Iya. Jane apa-apa nek sak madya ki penak, pijet tok. Iya. Maksudane ngombe tok. Kadang sok tambahane ekstra kuwi sing marake ora prayoga. Pijet sing marake pijet ekstra ya ora prayoga. Sing iya. berlebihan ku ora prayoga kok. Kaya iki tandon bayi pemene kelebihan ya ora apik ya kan. Iya. Lho, nek wong ki atine padha resik. Nek nyun sewu netrane netra mesum, pikirane koneka malake dadi darda. Dadi apa sak madya iki tak sedotke nek kok anu. Lho, ora mudeng to lho. Kan bayi kuwi disimpen kene kulkas nggo sesuk ngono lho, Pri. Lek ki metune ora asi Lha ya. apa? Keringet tok. Terus Wisnu mau piye sidane Wisnu? Pripun? Lha iki jarine jenenge Wisnu. Tidak ada mungkin ya Dedek Wisnu mungil sekali. Ojo ngrembug kaya ngono sing penting kualitas dalam bekerja, Nah. kualitas dalam berumah tangga, kualitas dalam mendidik putrane, kualitas dalam menggunakan apa yang kita miliki. Nah. Ya caping gunung tutupane karo Sinta. Anjir, Mbak Sinta. Iya, iya. Kula sing bawa Heeh. neng nyuwun digendari Mbak Sinta. Oh, sing geder Sinta. Nggih, lho. Weh, ya. Oke. Wah, kayak ingin ngendang lu neng Randulanang. Titik Sinta. kebroh kabeh to. Ya ampun, Ngopol nggih. Mbak. Oh iya. Panjenengan kowe iki sarus iki nukas sesuk ki anu nggawa anu lho Mbak kopoh-kopoh ngono kok larang. Iya lah, sing ngender ki ya garwane. Kayak cuwilik ngono ya Le. Lah kok diupas sapu sih to nek. Dihapusi piye? Lho, biasane wong golek bojo sing gagah gede dhuwur utawa aku golek bojo sing tanggung jawab ora kono golek bojo sing cilik. Oh, Pamrih supaya ben apa? Gampang didelikke. Kok masih dilekke. Mereka saking ngendi lek kae jembul. Jembul, trucuk. Trucuk Mbak Sinta. Piye sarjana lho, Pri? Sarjana seni. Seni. Ah, ini apa kuwi nek Bu Pringgo ki apamu? Mbah. Oh. Mbake penggender paling jos. Oh. Bu Trigol, Bu Pringgo. Oh, Mbah Pringgo. Nggih, Mbah Ponaan dari keluarga besar beliau. Nggih, saiki angle dapat. Dapat sekali. Dapat. Mas Sing Dian kok Angel ngarep ada? Angel. Sing kok ngarep kene ana. Engko. Bukan Angel sekarang. Go kamera 3. Di belakang semua. Yang di depan. Ayo Hah? depan. Kok kene iki ketok raine. Oh. Oh, wah wis ora Angel. Wah, wis ora. Angel iki. Angel. Wah, wis angel. Angel. Angel temen tuturan. Tuh. Ongkon Mas Dian kon nyuting muka kok malah nyuting punuk. Anu geger kok. Kok iki jenenge plece. Untae wingi kok punuk. Ya. Ya. Berarti berdua tok apa karo Diki kancani sapa? Mengke langgame kali Mbak Sinta. Oh, ngono. Iki bawane. Ya, jenglengke ya. Jengleng lek mimin kan wono apa to tak Wah, iya. dereng jengleng ki rak ya durung edat. Kaya rapat kok karo Bu Kepala Sekolah nek ro ngumpul. Ya, yo. Saben bengi Aku gelem nih. nyawa
Teh panas kerja, Pak? Wes Tuku. Suwe-suwe kompak kanca-kanca ki ora nglirwake pakaryan. Pel karo sing ngendang wis. Nah, engko Sehati kok gimana? kok nek kurang pas besok njaluk ajar Pak Hardiman guru tari SMP Negeri 1. Oh iya. Kok cari Dewan Kesenian. Ya. Heeh. Yen memajang hameng karo janur kuning. Iya. Kesek. Nungguin ya, Kak. Burung. Belum toh. Nukel sik, nukel sik. Yo. Kulap sik bareng. Yo, mumbul. Siap. Ayo. Barang siapa gawe uang padha ae nutupi rezekine uang juga akan ditutup rezekinya. Mau karek gedruk kok ora kosone men. Aduh. Kembang bae petaan gunung Sing cocok mung sing anu tok. sing Sing jedor. Heeh, jedor. Di harapan, Mbak. Siapa sing jedor? Wisnu. Oh iya. Joko tuwa ora apa-apa ya. Harapane ora karo Wisnu. Sapa? Bapak nih. Pacitan. Semangat. Semakin loyo ki piye ta, Lek? Kuwi ora semangat meneh. Lah piye? Wis berlebihan. Oh, dadi iki ben semangat ki kudu metu towel-towel. Iya. Itu mau memulihkan energi kok. Energi positif. Memulihkan energi kok. Energi positif. Aku nganti iso lho nirake. Pak Mul. Tuwil. Pantek wasis, Pak Mul. Malah apik Pak Mul. Cengkoke mah HP Pak Amul ya. Iya. Enak. Panas udan. Panas udan aling-aling. Caping Ayo, asik, towel-towel yuk. Towel, sukanya. Sukanya. Nempel maunya, nempel
cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Lihat kening licin, lihat body mulus. Kata. Tiada mungkin satu peraturan kuder. Mendut yang goyangannya mendat mendut yang bila sedang berjoget dangdut mendut yang goyangannya mendat mendut yang menghilangkan sakit kepala. Wes ae niki mau ndak aku. Tapi gununge ndak ilangange. Ora yo. Ora ilang. Ditokke sesuk nek. Sesuk meneh dijak sanget Semarang. Kowe kan ora melu gara-gara ta kingkul. Ora wis gara-gara wis ora melu. Gara-gara aja lanjut. Wes terus. Muring-muring. Tiada mungkin. Tiada mungkin satu pondok ada dua cinta. Ada dua cinta. Biarlah aku yang mengalah daripada hatiku tersiksa. Tiada mungkin satu ranjang ada tiga nyawa. Ada tiga nyawa. Apa nak mas? Biarlah dedek yang mengalah daripada batinku tersiksa. Maksudnya opo? Jangan ada poligami, satu ranjang, jangan ada dua cinta. Oh, ngono. Jangan sampai satu ranjang ada tiga nyawa. Kira itu maksudnya cuma cukup dah. Loh, anake kuwi yo pendidikan moral dari kecil diturokke dhewe. Iya, Pak, ke? Diturokke dhewe. Ana lho, saiki jenenge nyun sewu ya, kok ngono ki jane ra etis, to. Dadi disisihke, golek nggon pindah. Anak ngilir gak dhewe ora ngerti. Ibu dinakali bapak, ibu dinakali bapak. Lho ana lho kasus ngono kuwi. Ana mung saking dabuke mung diteteki guling barang. Lah emangnya anakmu ki ketutupan guling ra ketok ya ketok. Itu pelajaran dari dini lho ngono kuwi. Oh, golek Sinta kemekelan pengalaman pribadi. Mosok anak umur setahun wis diajari anatomi tubuh. Kira etok ngono mesake. Lebih baik Aku hidup menjanda daripada harus digilir masa. Makasih, Mas. Misi Om. Misi Om. kowe kaya ditanggap zamane bogem kae lho. Maksudnya semua lagu itu pasti ada maknanya. Pencipta itu kita lagu guyon yang ono artine. Sebuah karya itu patut kita appreciate. Appreciate. Wes. Masuk kres ki wes. Aduh gak kes mungkin daluwarsa lho. Kok ndak umbele metun.
kapan-kapan kanca-kanca nek lodang bisa liwat daleme masuk Kris Klarisi ra apa-apa Klarisi bukan masalah nilai nominalnya besar kecil tapi supporting buat dia ngono lho. Napa? Aku delivery dong, lu larang sithik ra apa-apa delivery dong. Artis kok nek ngantek di anu paparazi, Dede. Tuku es nyepuk anu 2000-an ider kan kono-kono, ya mung nek es nek dinyangu wong lah kok digaruk to, Mas. Sing delivery togep. Jih, ya bacutke nah. Yo. Nadyan wadan sarta
Abi, Mbak Mimin. Nggih. Nggih, wektune bergulir semakin malam. Ngaten sih. Pun to niki. Lah, ya lanjut lah apa. Nantang wae. Nggih, bacutke apa? Terus ringkas terus. Iki sesuk bengi masih lanjut lah sampean. Nggih. Saya apa wis bali Banjarmasin apa urung belum tahu. Ini 1 November 46 Nggih. itu berdirinya SMP Negeri Negeri 1 1 Klaten. Terus 1 November Nggih. 1998 berdirinya rumah tangga baru yang dibangun oleh MPW dan Dewi Susilowati. Weh, tepuk tangan. Berarti ini Ya. anniversary. Anniversary ke-22. 22 tahun, semoga Nggih. langgeng nggih. Pak Langgeng Mul kalih lupus, Ibu Dewi nggih. tetap satu untuk selamanya. Kok piye kok sembrono gari Pak Mul ngono kuwi ra sembrono. Wis. Amin. Iya. Amin. Yes pokoke rukun, Rukun, gitu. rukun. Langgeng Amin. gitu ya. Nggih. Nuwun. Terus barokah. Barokah. Nggih, nggih, terima kasih Terima ya. kasih matur sembah nuwun. Ya. Selamat hari ulang tahun untuk SMP Negeri 1 Klaten. Semoga Tetap semakin berkualitas, bermutu dan jaya selalu SMP Negeri 1 Klaten. Iya. Nggih, Melahirkan amin. siswa-siswa yang siap. Yang Ya. Iki hiburane dikatloke nang nggon limbukan. Leres. Engko petrukan masih ada tapi tipis saja. Tipis. Ngoten, Nggih, nggih. terima kasih. Nggih. Jadi kita Mas. lengser nggih. Nggih, isih nenge kau getuget. Oke, Ya, terima matur kasih. nuwun Mbak Apri, Mbak Nggih. Mimin. Mbak nuwun, Sukses dan sehat selalu. Amin. Nggih. Ya, yo, Nduk. Iki isih nang nggon 6 di bacotke anggone lati ya Nduk. Ayo, tak derekake Mak. Kuku sing dupa kumelun ning kentiasang bage kawengku sakung cacahan nanging janget angikipi Sang Resi Kaneka putra kang anjok saking Yati miwiti pendataran putra siswa Sukalima Dayang Durna angawe para putra siswa Pandhawa mewah Kurawa ing krajanging pendataran pamoring suksma
Ajampo samyama